lanang. Heeh, jembambasan wong Kurawa nyampar lampu kuah obat-obat. Nggih recah bagus adiku lanang. Kayane awake dhewe wis disengkuyung bakal dumadi anggonmu bangun wujuding dusun. Wah, aning ya janjur dadi porak-poranda iki karang kadempel. Ora apa-apa, ora apa-apa. Sing baku wong gayuh kanugrahan mono pancen cedhak karo pacobane. Heeh, ayo pancen ngono ya, Truk. Kuwi wis anune pengendikane wong para winasis para sepuh ya. Ah iya, heeh. Saiki wis tekan wancine kowe karo aku kudu nglipur marang bendoro-bendorone awake dhewe. Satokra wis mundur. Wah, ayo nek wis mundur mono, aning lak yo njur iki engko nambahi kerja bakti meneh to, Truk. Ah ya ora apa-apa, pancen kudune ngono kuwi kok. Jer basuki mawa beya. Lah ngono to, Gong? Heeh. Alhamdulillah tekan goro-goro isih dikanthi marang Pak De Gareng. Heeh, alhamdulillah. Mongko ya jangkep karo Kadang Swarawati isih tinengganan marang Mbak Yuni awake dhewe saka Ngayuk Yogyakarta. Heeh, wah jan tresno asih tresno marang awake dhewe. Heeh. Ya tresno marang sedaya warga Sendang Reja. Akeh pamundutan truk saiki ne. Akeh apa? Heeh. Mau pas aku nonton gegere Kurawa karo putra-putra Pandhawa mau aku nyawang lumantar apa kuwi surat. Oh, surat. Ning dicateting WA. Ha iya, heeh. Bakune ade kudu tansah eling. Heeh. Mula iki njomboake supaya ben eling karo pati playon gedhok. Oh, playon gedhok meneh. Heeh, ora apa-apa. Ayo eling ning pangeran pangkat iku seseke karo kang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakanda Gareng. Pak D, nek karo aku ki ngundange Pak D wis ngono. Karo Pak D sing asli wayang wong wae. Heeh. Wilujeng enjang Pak D Gareng. Wilujeng enjang, Mas. Nggih. Wah, jan bungah kang tanpa upami ra kados enjang menika dene panjenengan tasih kersa berkahi